Aku sing salah aku. Iya, wes tenang wae to. Wes iki akeh nglumpuke kroto, ngerti ora iki? Oh iya iya. Wes jero. Wes tenang to. Oh siang yo. Wes. Iki wis lara emosine, alhamdulillah, wes. Wes. Iki kancaku. Heeh, ya. Wes, aku sing salah, wes. Piye, Bas? Bas. Wes penak. Bas, wes penak, Bas. Mancing meneh iki, Bro. Minggu. Nah, iki lho, kesempatane. Wes do ngumpul. Undian lapak wes dimulai. Dilona dimulai ya bro iki. Pokoke jos. Tatapi jejere modele kampung. Ming beda topine. Wah iki Mas Bedor iki. Jan iki Pak Spiro iki. Woi, depan. Wah, buntu tak. Piye? Kiri. 4. Wah, ngawur kena. Wes depan kae oleh kae. Wah, gayeng tenan iki, Jan. Gayenge cah. Eh. Depan. Wanging. Wis sedian. Oke, Tor. Wis Pak Bob. Wah, dedel. Biru. Eh, Paragel. Biru. Paragel oke. Biru Paragel. Paragel di biru lo Paragel. Paragel biru. Alon-alon Paragel. De. Blonat biru. Wes. Blonat. Oh, iki. Weh, alah jos tenan iki. Weh, gayeng. Depan. Wes Aziz. Aziz. Eh, Aziz. Bapak 865. Wah, aku malah makan. Wes, iki Aziz iki. Wah, 10.45. Kopi kabeh. Sakulam. Oh, kiri. Wah, iki Pak Bob. Wis.
Edian. Mbah Dumel iki kan. Yo. Edian urip neh. Edian. Oh, alah. Pak Bob iki jan wis. Bisa mancing? Bisa, bisa, bisa. Blonat, blonat. Pak Spiro kanat. Kalau ketemu matang. Wah, olang. Dilang. Jian. Dilos-los no ben gede. Icah. Edian ta. Wah. Icol meneh. Oh.